Panggih pengantin kekalih binarung pradonga lokananta ambabar joning pita swara semoga dherekaken dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kudrat pangaspun Gusti kang murbeng dumadi tanggap sasmitaning gati juru paes juru pangrengga busana saking Sanggaryas Kuwin ugi Nini W.O. penganten putri Kakanti mandhap saking Sasana Wiwaha wusnya tempuk pandulu catur netra sigra bebalangan gantal kang winastan gondang kasih gondang tutur dumadi saking sedalininting tilangsulan lawe warna seta pinilik suruh kang temurose werdinipun suruh yen ketemu jatuh kramane gini ketunggal rasane tinasulan lawe warna seta liripun sampun nindaken dhaup suci ijab kabul abdo nikah sigra sembah kalbu tandha yekti bekti dhateng guru lagi tanggap sasmitaning gati juru pangrengga busana Ananda Kuwin Wedding Organizer penganten putri Laju Sarwi Anjengku penganten putri Rimasari Hasanah Laju Anjengku parandene upacara panggih adat Widiwidana jangkep wonten Ponang Antiga winadahan Bokor Kencana Ponang Antiga kapecah ing pada endhog dipun pidak penganten kakung pecah saknalika tandha yekti kalamun wis pinecah dados jatuh kramanipun wusnya kapecah ing pada penganten kakung daya-daya penganten putri Rimasari Hasanah mundhut tirta wening banyu suci Perwitasari tirta rasa cundha jangkep sekar triwarna mawar melati mewah kanthil yekti dadi pralampita sinandi kinarya mijiki sampan ingkang raka liripun ijali salening Sukerta tulus mulya manggih raja Winiji Antirtosi Dustaman mawar-mawar wana kahananing urip ana ing alam donya bebasan bunga susah bejo cilaka sugih miskin waras lara urip lan mati derajat pangkat utawa rakyat namung wonten sandhap pepadane Gusti Indat kang murbeng jagat melati gondo arum penganten Sarimbit sampun nindaken dhaup suci nindaken mangun bebrayan jejodohan lumban ing samudaning bebrayan nitih dhateng baitaning keluarga ugi digisi ing gegayon kang utami jumbuh kang ginayuh lestari kang kesti bagya mulya kang sinedya gagah kang jinangkah numusi pangandikaning para winasis ulama lan para kiai sakinah mawaddah warahmah lan barokah istiqomah ahlul jannah karo nindaken nikah nggih sunahipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sigra sembah kalbu sigra kekanten asta
jajar sesandingan. Lono lan tindairo Rimasari Hasanah pengantin putri nengenaken dateng Suba Sita Tata lan Susila unggah-ungguh muna-muni tingkah laku sopan santun datang nyebal ing waton karana pengantin putri serebat maratus solihah. Usnya paripurna juru paes Ananda Kuwin Sursasmita Bapa Harya Sugimin Kom saputra sakani burung asih nyaketipun pengantin sarimbit badhe pun adani upacara krobongan panggih adat Widodana kalajengan upacara singiban sindur. Kala tindaira Bapa Sugimin sekalian ibu anggendong ambopong datang pengantin sarimbit leripun Bapa Harya Sugimin Kom saputra nedahaken datang pengantin sarimbit nggir anakku bocah ayu Rima apa dene nggir bocah bagus Maulana iki tradisi Jawa upacara Jawa adat Widodana ngemu pralambang pralambita utawa gambarane wong urip sira tak gendong bebarengan tegese tak tuduhake marang dalan kang bener ngambau marga kang utama jumbuh ingkang sira gayuh muga lestari kang kira esti bisa ndayuh keluarga tentrem ayem. Iwedene abang kawi pralambitanipun Bagus Advin Maulana dadya imaming keluarga cagak cuwak ing Bale Wisma jejet wengkuning garwa putra tembe wingipun jumbuh nalika ijab kabul Rama Kyai Mukni SAG SHIMH ngendikaken khotbah nikah. Saat ini Mas Maulana sebagai imam keluarga usnya paripurna sigra ing mangke Bapa Harya Sugimin saputra lenggah ing sasana pinajang pun adani upacara baba timbang katimbang padha abote menika pangandikaning Bapa Kyai Munandirin masa borong panggulawentah liripun Bapa Sugimin Kom saputra sekani ibu mboten badhe banci banciladan sedaya pinaringan pawlek lan panggulawentah mewah panyaruwe. Rene nggir nganteni lanang gedhe banget nganteni putri gagah gedhe dhuwur bapake cilik aja dipenet ya Nduk mesake wong tuwa saya suda bobote dadi wong tuwa anak polah bapak ego kepradah senajan abot dilakoni ora ana barang abot kinanti gotong royong guyub rukun dipenegaken Nduk. Rimasari Hasanah apa dene Advin Maulana tak lungguhake tak tandur tegese mengko werdi utawa mengko pralambang pralambita minggu legi dinane 24 Mei tanggalan sasini kawitan jam 8 esuk mau anak wedok Rima wis dudu prawan anak lanang Maulana wis dudu Joko tegese nyancik remaja ndungkap dewasa nindakake syariat agama lan hukum negara wis dadi bojo lan jatukrama ya nggir ngati-ati aja nganti keri duka prayoga digawa. Emangke juru paes Pangrengga Busana sigra ngadani upacara kacar kucur ugi mangke adicara gembul bojana unjukan dene kacar kucur palambang pralampitanipun penganten kakung Advin Maulana maringaken guna kaskaya tawi panggautan sinebat nafkah lair lan batos
jumbuh khotbah nikah ingkang pun paringaken dhateng Rama Kyai Haji Mukni SHIMH tadi. Sekarang kedua mempelai sudah sah syariat agama dan hukum negara menjadi suami dan istri, masing-masing mempunyai hak dan kewajiban yang harus dilaksanakan. Lajeng tiang Jawi kacar kucur yang artinya Mas Advin Maulana memberikan nafkah lahir dan batin sebagai kewajiban seorang suami kepada istri tercinta dunia tiada duanya, yaitu Mbak Rima Sari Hasanah. Dipun gambaraken beras kuning wos kapiroto, deli kawak, kacang kawak, redono arto, glogok sok blak kotang terus kerang. Dik Rima, iki panggautanku, anggonku nyambut gawe golek sandang pangan, bebasan glogok sok tak paringke marang bojoku sing tak tresnani. Masa borong dik, anggonmu bakal ngejongke kebutuhaning keluarga. Menawi kaya sing lasti Mbak Rima ugi nggih ngaturaken kuwi panuwun Kang Mas. Alhamdulillah mugi-mugi rezeki kang pun paringaken dhateng kula saged kagem kecekapipun kabetahan keluargi saged dados barokah manfaat. Mila bojo lanang maringi panggutan, bojo wadon donga lan berterima kasih sebagai kebanggaan seorang suami kepada istri tercinta. Sithik okae ditampa kanthi ikhlas, insyaallah barokah. Ngaten pangandikane para pinasis ulama lan para kiai. Paripurna katampi lajeng mangke sangsanipun Bapak Haryo Sugiminkom Saputra menapa dene Ibu minta doa dan restu. Gegerane wong akrami dudu banda dudu ngamong ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yenang elangen kalangkung tan kena tinombas aleto. Bapak Ibu paripurna kacar kucur lajeng ngajeng kula aturaken nggih kang sinebat adicara dulangan utawi Dargebul Bujono. Werdinipun seorang istri bekti datang guru lagi utawi kang garwa sesuai tadi khotbah yang disampaikan oleh beliau Romo Kyai Haji Mukni SHIMH lunggut arep porinasus ngendikaken kang sinebat mar'atus sholihah, di antaranya yaitu taat kepada suami. Dunia tiada duanya, hanya Mas Advin Maulana berbakti bapak dan ibu, kewajiban anak bekti marang wong tuwa, yaitu Pak Haryo Sugimin beserta ibu dan juga Bopo Patos lan garwa. Monggo menika wonten tumpeng ugi ingkung. Filsafat Jawa mengatakan ingkung eling kang maha agung. Tegese iman marang ngasaning Gusti, iman marang kitab-kitabe Gusti, iman marang malaikate Gusti, lan barang gaib uga iman besok ing dina kiamat. Nika mlono ana ingkung eling kang maha agung. Lajeng tumpeng tumuju marang pangeran
yaitu Allah SWT mencipta dunia dan seisinya. Kalbu kula pengen sedaya menika makhlukipun Allah SWT ingkang kedah dipun syukuri menika Bapak Gimin niku nggih pondokan. Nyuwun payu Pak Gimin mbok menawi syukur panjenengan, syukuripun penganten lan syukuripun para rawuh panjenengan serat ing Al-Qur'an wa itta'adzana rabbukum la ing syakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa sing syukur nikmat barakate mbah nikmate ning sapa wing kufur marang nikmat saksine Gusti kekiri semengeten monggo menika nunggal jiwa nunggal rasa nunggal sedya yang artinya Mbak Rima saat ini melaksanakan kewajiban sebagai seorang istri yaitu dunia tiada duanya Mas Advin Maulana. Bapak Ibu sasampunipun mangke dahar ngunjuk kebati kula aturaken ing ngaji kula aturaken siji tekaning pesti, loro tekaning judul, telu tekaning rezeki, papat kodrat, limo urip lan mati mekaten namung wonten asaripun Gusti. Menungso mung sak derma napa. Monggo mangke wonten adicara langkahan. Perlu dipun mangertos Bapak Ibu. Pilih Mbak Rima menika nomor kalih putra Bapak ya sugiwen wonten 3. Cowok, cewek, cowok. Monggo Mas Arif mangke iki masipun dereng kagungan garwa. Masih Joko mbok bilih peron badhe wonten ingkang badhe mek mantu saged nika Pak. Ganteng sudah punya usaha. Usahane nika wis nyeji dhewe kancane do ora iso kabeh. Apa Pak Ming? Sing bangsane gawe mobil-mobil niku ya. Nggih. Monggo Mas Arif siap sini. Panjenengan sebagai wakil Bapak Ibu, sebagai orang tua. Menawa Pak Gimin ki ra ono jenengan dadi wali. Nika dongake adi panjenengan. Dongane sedulur tuwa, sedulur lanang mustajabah. Mangke langkahan. Saya bersungkem Mas Arif Surya Aji dipersilakan mengucapkan diri yang nanti dipandu dari Nenek WO dan juga dari Ananda Queen. Niku Mas Arif siap. Ya menika mangke langkahan. Dene perlu langkahan menika bener kawiningan Bapak Ibu. Nak sing dilangkai to sisi disi iki sedulur lanang bisa dilaksanakan di dekorasi. Tapi kalau sing dilangkai menika podo-podo putri, podo-podo wadon tidak diperkenankan di dekorasi. Cukup di kamar. Niku syarate ya akeh. Wong Jawa ya ana ingkung, tebu wulung lan uga menika slametan sak gorambenipun jangkep. Ono wajik, ono gendong, tapi dilaksanakan di kamar, tidak boleh di dekorasi. Karena apa? Menjaga seorang putri lebih lembut. Nggih, sampun nggih. Monggo Mas Arif dipun pandu datang WO dan juga Nanda lawe wenang disiapke. Nggih, monggo. Kedua mulai berdiri. Nanti nggih. Betul lawe digoceki cah loro. Mbak Rima lan Mas Maulana, nanti Mas Arif yang motong utawi kang magas. Tando yekti kedua mempelai Mas Maulana dan juga Mbak Rima minta izin, minta doa restu. Sana saja Pak. Nanti langsung sungkem. Loh Mas. Mbak Rima menghadap ke selatan, Mas Maulana ke utara, dipegang. Mas Arif di sana menghadap ke sini, dari sana menghadap ke sini. Nggih. Monggo Mas Arif Aji, sorry Aji. Bismillah Mas, diniati sekali lagi. Sigro
Arif Suryaji sedulur tuwa mijil kakung wis di aku ora kendhat tansah minten uganing Gusti lahir batin lila gawadi dinisanipun kakang nganggone ngetok onang lawe tegese ra ana bundelan sithik wae sak glubute kolang kaling ora di tak dongakake adikku wedok Rimal adikku lanang Maulana monggo menika opok kado tawi sopenit pun tapi Mas Arif lenggah langsung sungkem Mbak Rima dan Mas Maulana minta doa restu iki wakili wong tuwa wakili bapak monggo sungkem sigra sungkem dateng kadang sepuh nyuwun berkah pangestu dateng kadang sepuh ketemu kakung Mas Arif Suryaji kakang Mas sungkem kula katur Kang Mas oh adikku ya tak apa di pun kakang tansah njung ngasani Gusti Kang Agung adikku anggon urip bebrayan jejogan marang adikku lanang Maulana pinarongono tentrem ayem bagulan mulya yodi dongakno pun kakang uga lek olah jodoh saka pangabdipun kakang Mas pangabektinipun kula katur pangestunipun kula tampi kakang Mas katurake kasihan kula kakang Mas yodi Bapak Ibu kawistara Arif Suryaji lati lan pakarti nyawiji maringi berkah pangestu dhateng ingkang rayi pengantin sarimbit Bagus Advin Maulana menapa denis ingkang rayi Rimasari sambut matur suwun nggih lajeng sungkem mangke sungkem makasih Mas Arif berkah barokah sungkem kali Pak Gimin kali Burung sigra swansipun Bapa Gimin repepeh hadap nuraga wadala tumungkul jegrek lir tugu Sinokarto Bapak sungkem kula katur nyuwun berkah pangestu Kanjeng Ibu kula ingkang putra pun Advin Maulana nyaosaken sungkem Kanjeng Ibu nyuwun tambah berkah pangestu oh anakku ger anakku Rima apa dene Maulana ya tak tampa Duk bocah ayu banjur kalingan sira ana kandunganipun Ibu Nawa Candra Dasari bareng mijil anakku metu adon kang angka loro sira nggo deliting digol wentah nganti-ngancik remaja dungkap diwasa saiki wis dudu prawan meneh ya nduk sira duwe tanggung jawab marang garwamu ya ngger bocah Bagus Maulana tak tampa pangabektimu ya wong puja pantepun Ibu Mroga ge tampan nonon ngger bocah Bagus
lan sira nduk bocah ayu anakku wadon Rima. Punapa merah ingsun prihatin waspaga mijil wong tuhud dahat tanpa karya Ibu pangabekti katur Kanjeng Ibu anakku nduk Rima tak tampa ya nduk. Bapak Ibu saya tuwa nduk, umur saya suda, kekuatan ya saya suda. Pisanipun Bapak Ibu ndongake marang jeneng sira nggih Rima Podene Maulana. Bebasan bengi tangi mundhut banyu wundu nindakake tahajud lan salat hajat. Muga-muga anak putuku kabeh anggone urip tansah pinaringan berkah barokah. Ngilmukan manfaat enggal-enggal nduk Rima duwe momongan yang kakung bisa dadi anak ingkang solih. Yen pinaringan putri bisa dadi anak kang solihah aku bisa momong putu yunggir Rima. Usnya pariwesanganipun Bapa Haryo Sugimin Ibu Rumasih. Sigra ngasanipun Bapa Patokan Ibu. Anakku nggih Maulana. Anakku lanang anung-anundika tak kudang-kudang. Bisa dadi anakku lanang anakku wedok bisa mikul dhuwur mendem dirmengasane wong tuwa nggih. Maulana saiki sira wis dudu Joko meneh. Kowe wis dudu bocah meneh. Sing tegese ngancik remaja ndungkap dewasa. Duweni garwa besok uga putra. Mula yo nggih. Ngati-ati aja nganti keri duga-duga prayoga digawa teteken kanthi tekun tinekan Kang Jinoko. Yen basa kang mentereng hidup kita jalani, hidup kita nikmati, yang terakhir kita syukuri. Muga-muga nggih anakku lanang Maulana nggih bocah bagus, anakku wedok Rimasari bocah ayu, tentrem ayem bagya mulya rahayu kang katuju jumbo kang ginayuh, gagah kang jinangkah, paring rezeki barokah manfaat awet dina iki anggonmu duwe bojo jejoan ingkang sepisan, ingkang kawitan yo kang pungkasan, bisa donya lan akhirat yo nggih. Niki ngaturaken guing panuwun Kanjeng Rama. Bapak Ibu, alhamdulillah song keparbekten niko birrul walidain. Ini sesuai tadi kutmane yang disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Mugni SHIMH. Lunggut arep birrul walidain wong Jawa tradisi Jawa sungkeman. Dados pusaka sing iso kandha, jimat sing iso ngrumat, tidak lain dan bukan hanyalah Bapak Ibu panjenengan. Menika para winasis ngendikaken swargane anak ana dramane ibu, surga di bawah telapak kaki ibu. Karena apa? Ibu mengandung 9 bulan 10 hari, melahirkan, direwahi toy pati, dirumati, ditutul kaya kapok, didulang kaya manuk, ngantos remaja dewasa. Monggo dipun foto Bapak Ibu semuanya yang sudah hadir. Niku sampun boten-boten acara malih kajawi dahar. Kasuwun Bapak Ibu semuanya yang sudah hadir, baik dari keluarga besan Bapak Pato Siti Ibu Siti Aliyah maupun tamu undangan Magesari, boten mastani setunggal, boten setunggal. Bapak Haryo Sugimin, sekalian Ibu,
ngaturken panuwun ingkang tanupami namung ugi nyuwun pangapunten. Mboten saged netepi tri trap silaning anapi rawuh panjenengan seperti tadi yang disampaikan oleh beliau Bapak Suparjan, aruh lungguh sarta suguh, aruh kirang grapyak, kirang semana tidak bisa berjabat tangan satu persatu. Ingkang kong kalih lungguh nggih namung mekaten Bapak Ibu, kursi plastik barudan kepara becek ingkang boten jumbuh karena derajat pangkat semat panjenengan. Yang terakhir suguh mobil anggenipun ngaturi pasugatan, jangan lompong kurang asin, sedaya kang kirang mairosi, segenap keluarga khususnya Bapak Haryo Sugiman Bapak Ibu minta maaf yang sebesar-besarnya. Monggo Bapak Ibu putra dahar, sekali lagi saya sebagai Pranoto Coro kula pun Sumarko Mudo Carito sesarengan kalian Sanggrias Kuwin Wedding Organizer dan juga dari Nene WO tukang syuting, tukang foto, sound system, segala kekurangan minta maaf yang sebesar-besarnya. Ing wasono kulo pribadi pun Sumarko Cruz Sanggrias Kuwin Wedding Organizer tan bangkit ngrakit ukara, tan bisa ngronce basa bleru ing wirama, galap gangsul munomuni tingkah laku subasita nerak dateng pepacak terjang acing ager uger ingkang utamen kula pun Sumarko Mudo Carito diagung pesam-pesami ing wasana pilih taufik wal hidayah waridha wal inayah wal afu minkum ihdinas siratal mustaqim nasrum minawa fatkum wa basyiril mukminin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laturi dahar, nanti setelah dahar jangan gondor foto wilujeng rawuh menika kadang kula sepuh Pak Bekal Sri Wulan. Niku yo dalang. Monggo Mas. Saya mundak tahun saya enom, jope saya okah. Niki kagungan wisata Kali Kesek. Nggih, nuwun Mas Joko. Rawuhipun. Monggo. Monggo Bapak Ibu panaturi dahar. Monggo Mas WO dipun aturi dahar sedaya mawon. Sekali lagi nanti setelah dahar jangan kondur dulu untuk bagian foto dulu bersama kedua mempelai yang nanti dipandu dari Nene WO dan juga dari fotografer. Terima kasih atas suwun. Jih, dari Win Mas Yoko. Ampun terasa dari Win diberkahi. Pak Bekal kudu berkahi. Monggo. Nggih. Dateng kadang kula juru pita swara, Mas operator, Mas Mugi Kencana, ngene kula pun perampung. Niki tak cabut jeke. Volume dipun alat teknik. Gantos ngene jenengan. Monggo. Jam 10. Iya,